Mijilori sang pinahargya penganten putri Genira wis kakanthi lon-lonan penganten wanita mijil saking panti busana ya sasana tepas wangi katon aglar gumelar tuhu endah pelangoni gumelaring sasana pahargyan Arinenggo swaraning pradonga kang munyuh hangrangin prasasat kidung japa mantra kinarya pandonga wonten ngarsanipun Gusti ingkang hangreksa jagat raya. Tuhu bisa asung pakurmatan marang sang anyar katon ingkang nedheng hamemangun supa. Mila datan nama mokal lamun wis arum ngambar gandani lumreng kadi Banjaran Sari angebeki jroning Bali Badrayasa binanggung Nulya katonana teja kamalengkung hangewung mawa prabolah menika teja tejaning penganten wanita ingkang sampun purna anggenya hangadi busana amulas wadana kawus pingawus mijil saking panti pambusanan arsa manjing sajroning sasana rinengga ya Bali Badrayasa binanggung kapurwaken kanthi sowaning pacak ayu binaris kang dumadi saking sakanca-kanca penganten wanita ingkang hambuka laku Genyo penganten wanita tumuju ing sasana endah mulya sowaning pacak ayu binaris ugi saged dados pandonga miwah pangresik marga pralampita pangruwating penganten wanita genyo badhe nglekasi sedya mangun tresna lelumbaning madyaning bebrayan agung tansah hantuk keselamatan kawidadan kabagyan miwah kamulyan Ori sang pinahargya penganten putri Rara Ayu Herni Aryana sawus nyopi naes dening Ibu Juru Sumbaga kanthi kebaing pangati-ati Ogiri sang pinahargya penganten putri kaagemi busana ingkang memba busananing prames warinata kang tedhak saking kedaton satemah agawi cinyak agawi pangling para ingkang samya handulu jan ayune ngedape-dapi hangagem cunduk mentul cacah sanga ingkang tansah ebah lan ebah hamengku makna jejering wanita utama ingkang badhe hanjagi saha hanutupi babahan bawa sanga saha pancandriya amrik lestari widodo genya ngerakit sekaring tresna mugi tansah hantuk kabagyan donya prapta ing dalahan sekar melati rinunce tiba ing dodo mugi saged tohan dodo sedaya lelampaning agesang jroning lampahi gesang wonten ing madyaning bebrayan agung kawus tingawus prapta ing madyaning sasana pahargyan penganten wanita nedya kalenggahaken wonten ing palenggahan Arinengga kanthi hanggana raras hangrantu penganten priya
ingkang maksih sumandha wonten ing Wisma Palereman. Lestari Widodo wijiling risang pinahargya penganten wanita marma tumandu ing raos ingkang tumanem ing kalbu kaya-kaya linobong jroning wardaya kelem karoban ing mamanis ingkang satuhudatan kawawa sinanggit ing ukara. Para tamu kakung saputri ingkang winengku ing pakurmatan Geniro satata langgah risang pinahargya penganten putri wonten ing damparing kinastri ingkang hamengkugati hanenggih Bapa Romlan kalayan wali ibu sarta penganten jalu arsa manjing wonten ing telenging sasana Badrayasa Binangun. Nggih nyala maksana pamangkugati ing mangke badhe kapucukan lampah dening Bapak Joko Margono ahli madya minangka wakil keluarga ingkang badhe hanampi pasrahipun keluarga agung kadang pisan sutresna sinumbulan dening Bapak Sugeng Mulyana kalayan Bapak Satam lumampah wonten sakwingingipun pamangkugati hanenggih para pambeta bagi uba rampe piniji lumebeting ingkang hamengkugati tansah kebak ing pandonga mugi tansah mingkura sadaya panggodha pangrencana. Singgah singgah kala singgah pansuminggah durga kala sumingkir sing ngasirah sing ngasuku sing ngatan kasat mata sing ngatenggak sing ngawulu sing ngabau kabeh padha sumingkira mulya mring asal neki Arahayu hongyan ingkang tinuju pamangkugati sarta penganten priya wonten ing telenging sasana Badrayasa ing salajengipun
badhi hanampi lumebeting Sang Wimbasara kinarya saraya utusan pamaduking kadang pisan Sutresna saking Wisma Palareman ingkang ing mangke badhi hanampi pikukuh ingkang awujud blangkon kinarya sarana kagem hamethuk kadang pisan Sutresna wonten ing sasana Panti Patenggan. Rawuhipun kadang pisan Sinarawedi tansah sineng puyung donga pamuji saking para ingkang sami rawuh kapangarsani ing mangke dening Bapa Sinung Nugroho kawitan kanthi Sang Wimbasara hanampi pikukuh awujud blangkon prasasat tetanduran ingkang katiubing angin kang sumilir. Bapa Ibu Joko Supriyanto kinarya Wimbasara saraya utusan pamaduking kadang pisan Sutresna arsa lumebet hanampi pikukuh awujud blangkon saking pamangku gati. Satunggu menikata warnanira Sang Wimbasara kinarya caraka keluarga hanenggih Bapa Joko Supriyanto sakalian Ibu ingkang arsa hanampi pikukuh awujud blangkon kinarya jangkep pengagembing priyantun Jawi ingkang tansah marsudi mring mardawaning budaya ingkang saduh endah adiluhung mliginipun wonten ing tlatah Surakarta hadiningrat sakupenganipun nuli pamangku gati paring pikukuh blangkon dia katampi dening Bapa Joko Supriyanto jinurung donga pamuji saking keluarga agung Bapa Aromlan sigra medal pasilan Sang Wimbasara tumuju ing sasana Panti Patenggan ya hamapak rawuhipun kadang pisan Sutresna Wimbasara ya caraka keluarga ingkang pinitaya ingkang mudha boten sekedhik ingkang werda sakalangkung kathah hananging tuhu Bapa Ibu Joko Supriyanto minangka agul-aguling saha tetindyaning ingkang pinitaya dening keluarga agung Bapa Aromlan sigra lon-lonan lumampah ramlah Bapa Ibu Joko Supriyanto yenyo lomaksana nut wiramaning gending saha tansah nengenaken endahing kasusilan miwah unggah-ungguh minangka jati dirining priyantun Jawi blangkon kinarya jejangkeping agemaning priyantun Jawi blangkon kaperbawan
saking Surakarta hadiningrat nedya ing mangke kaagemaken dumateng Kadang Bisan Sutresna jangkep miwah sampak pangagemira nuli Sang Bimbasara hangaturi Kadang Bisan Sutresna ingkang maksih cumandha wonten ing Wisma Palareman rawuh wonten ing madyaning sasana pahargyan ingkang dipun pangarsani dening Bapa Sinung Nugroho kasunggul dening Bapa Iwan kalayan Bapa Hendri Riawan minangka saraya saha wakil saking Ibu Aminah Wagiono. Kawus tinggal saking tetebihan blangkon wis kaagemaken dumateng Kadang Bisan Sutresna pramila daya-daya rawuhipun Kadang Bisan Sutresna wonten ing telenging sasana pahargyan tansah sinengkuyung donga pamuji mugi tansah antuk kawilujengan lampahi. Katur tembaten para among tamu keparenga jumeneng sawetawis asung pakurmatan kanthi rawuhipun Kadang Bisan Kinasih Padang Hanarawang sumilak piyak katon hangilak-ilak marga agung ingkang tumuju madyaning sasana Badrayasa ingkang kagelar dening keluarga agung Bapa Romlah duh asung pakurmatan kanthi rawuhipun Kadang Bisan Sutresna kang kapangarsani dening Bapa Sinung Nugroho kanthi lap-lap sarta lon-lonan genya lumaksana datan karasa dupi wis prapta unggaling kang sinedya kandhek sawetara hanyarengi suwuking ladrang wilujeng.